munggah rene cek. Ngene sik. Iya ya. Sit. Apa rene? Saya. Galak. Apa? Aku rene sik diluk nuruti bapake lho. Nuruti kepiye bapake kepiye? Njaluk gendong arep pemburi. Nah, aku ya kena ngarep no. Ayo, ora-orane gejengkang aku gak kaya sing kae. Aja kuwi bar enek insiden trauma lho. Wah iya dadi wong dhuwur penak tibake. Penak dadi wong dhuwur. Gocakan sing kenceng. Iya ya. Nah, Nggih, matur nuwun le Pak, matur Iki nuwun. nggo aku. Kowe to? Wah, Pak niki dereng. penak dadi wong dhuwur. Anake kula mungkin nyuwun susu kok, Pak. Anak Oke, matur nuwun. Nah, sing cilik ya cilik, sing gedhe ya gedhe. sesuk nggo tumbas susu ya Le ya. Emah, Lah apa? ora usah nggo tuku susu. Lah tumbas apa? Lato. Lah semua yang mimik susu piye? Mik mama. Ayo, tekan ngendi to bawaku mak. Ayo. Najan sumene kaya antep ya kamu. Nimas anak tepi. Pun sekuyok iki kok. Aja nguyok lho, Cak. Ora santai ae. Sik. Iki kok kaya anak ndek ngene apa ya? Ayo sumbune kuwi mau kok ya. Dedet apa nggon weteng ki lho kok dadet-dadet kan ya ambekan to. Oke Ambekan kan ya ngene iki lho. Apa kowe nggo HP? ora HP ku tak wong itu. Dek dijojoi ta. Gua tagene ana jaro mentule. Oh alah mula. Sit. Iki anu trauma. Heeh, trauma. Sito asep beraya. Aja gelem medun, rasa. Kempitan terus rasa medun. Coba. Penak rasa medun. Penak piye? Kula meloro dhewe. Kepenakan. Aku pegel kok yo aneh. Begagak kowe kekampan kan. Kaya numpak Nmax. Cahedan. Kowe iki piye to kowe? Aku malah olahraga, go praktek.